Loh, Mak, leraimu kok abang kabeh kena opo kuwi? Kok malah ngrek-ngrekne wong tuwek piye to ki? Masuk angin le tak keroki. Lah masuk angin sing mbok keroki kok kono to, Pak? Lah wong arep tak kon ngroki mbokmu, wonge lho irenek le. Ya tak keroki dhewe to sak isane. Pokoke kulit. Dadi suntikne opo piye? Aku ini nek kon suntik wedi le, wong disuntik opo lara to, Pak? Rasane kok dicokot semut, Mak, cekit. Lah nyapa kok wedi? Ya wedi nek kon bayar to. Lah nek kuwi aku ya wedi, Pak. Wong aku dhewe ora kabeh duit. Mangkane saiki ndang budal becak, engko lek dhewe ben kena nggih nyuntik ne, Pak. Yo yo. Layangan ini tutup mesin ya. Oke, Mas Nyok. Ayo dolanan rene ya. Iya, tuku ketok ning pasar Blabak. Petuk muki dilakon dhase gundul. Pumpung isuk tak budal becak ben oleh duit ge nyuntik nek kabur. Cangkemmu yo karo wong tuwek mbok sing diaturan. Sorry Pak, tak ralate sik. Tuku kabur. Oh tak gumplang botol pisan engko. Salah Pak, iki cangkem opo to? Tuku ketok ning pasar Blabak. Petuk muki dilakon dhase butak. Nek ku ya wis kan biye. Wong isuk tak budal becak ben oleh duit ge nyuntik ne bapak. Lah ya ngono kuwi dadi anak sing berbakti mbek wong tuwek.